Kata-kata campur sari. DJ. Semoga sinambi foto pangeston. Keluarga ageng saking temanten putri. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu tak krasa aku kudu sambat karo sapa campur sarine Sragen Baim Audio Gler kata marem CSB video syuting kenange sajroning atiku
yang pantoro ratri mong eling manis ing ati setiaku bisa handuweni marang sang Biasulakmi rasa kangen kang ngeliputi lintan bulan dadi saksi obayane datan balen jani janji sadaya bakti sadaya bakti ya ayo wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku wong tekus entep rasa atimu tresnaku tulus jroning ngarungi banyu sekono susah kurang bakal serno senadyan nyawa oncak sakarapna wis tresna kapisan yo ayo Pak Lurah goyang-goyang sithik rasa goyang CSB Video Production masuk Pak Lurah yo yang pantoro ratri
Gorekane pun mboten kiat iki. Oh, mboten kiat. Pun bledekan to niki. Sesarengan kadang-kadang EDJ. Ya. Oi. Oi. Monggo Pak Lurah. Nangke sak jerone atiku nalika sliramu ninggalku opo sliramu ra pirsa aku kudu sambat karo sapa Tak suwune lino lan beri. Moga-moga Gusti ngejapai sedang pananggoku pagi bisa kumpul kaya kowe muni. Tau nonong windonono tak eteni ning putu ing tresno balung nangka bebasane oke-oke kon esemu wae. Nganggo mandek dekne. Anakmu mbok cak ya? Niki to? Heeh. Oh, nggih to. Ning omah mboten enten sing ngomong kok, Pak. Oh, lah iya. Iya. Golek-golek Pitra ngono, Pak. Iya, jaluke Bapak Ibu keng krenteng kok. Lah gitu. Ini kan anak yatim mesake niki. Aja lali pawele. Yo
Pripun? Ora mokal. Umpama Pak Lurah iki kagungan kumplitan ngeten iki. Lah iya piyane ya budaya, swantene ya becik. Ha nggih, tingkah lakune ya becik. Keri-kerine piye iki, Ngko? Pasuryane ya becik. Tur ya nyah-nyah. Ya insyaallah, Nduk. Donga wae. Lah iya. Mong ya aku ora iso ngerteni kok, Nduk. Nah gitu. Ning ya kudune ya Mas Ya ya. sementing ya Allah. Ya. Ngono donga, Nduk. Ya. Aja leli gawe. Nggih, matur suwun. Matur Ya. suwun. Menawa niki tasih mirunggan.